Sing kok ndel-ndelke Prabu Matsawati. Kincaka rupa kinca Raja Mala mundhar. Anakmu lanang Seta salah dikroyok Wadyabala sing gunggunge atusan. Kowe wis ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Yen njaluk dawa umurmu, gorene anakmu Utari bakal tak dilatih awake wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil. Wah. Patut Tirman. Oh. Loh. Wah. Loh, yo. Loh, ah. Loh, yo. Loh. Ya. Putra yang aritanan joyo kumaturing Raka Narendra Harimurti kebangetan tenan kuwi Bilowo ing atase negaramu geger ramene kaya ngene kabeh padha adus kringet yen perlu adus getih. Lah kok kowe malah turu sumendya ning palang kandhang. Bola-bali. Wong ngomong gedhek-gedhek kele turu. Apa yen pancen yahene iki penake dingge turu. Ya to. Patut babar pisan negaramu murah marik parandene malah saya banter anggenmu ngorok Bilowo kowe tangi Bilowo yen kowe ora makarti wiratu mandang negaramu bakal rubuh Bilowo tangi Bilowo Yayi Bilowo apa kudu baleni Raden Seta biyen nate mbubut ulu pohon ning tak sawang ulu pohonmu sing tengen wis entek mung kari sing apa anggere wong terus kudu bukti kowe munggah kowe ora tetep tak dubut meneh.
ki mau malah barep. Aku njaluk pangapura ora sengaja kowe tak dupak ki mau. Ora apa-apa kok, Dik. Kuwi malah tak anggap kunjungane cah enom ning wong tuwa. Aku ora sengaja njaluk ngapura. Iya padha-padha. Ana wigati apa buka angin kuturu. Negara Wirata geger meneh. Dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi. Saka ngarep Ratu Trigarta Prabu Susarma, saka mburi Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Kabar sing ndak tampa sinuwun Prabu Matsapati kepikut dening Prabu Susarma. Mula yen Siadi ora makarti, Siadi ora tumandang Bilawa ora jumangkah, iki mengko negaramu Wirata bakal tamat sejarahe. Sing ngrampit saka mburi sapa? Para Kurawa. Mongko ripalungguhan iki para pendhuwang kene ndelik ana Wirata mung kare kurang 3 dina. Yen bar 3 dina awon jangkah perang karo sapa wae wani ning ripalungguhan iki aku kudu sesingitan yen maju ana peperangan mongko aku konangan karo para Kurawa tan urung baleni dadi wong buangan meneh 12 taun ning alas setahun kudu delik ana kraton. Aku wis bosen, aku wis jelek urip rekoso kaya ngene. Ning Maragati saiki tindangen bobote Pandhawa 5 karo wong sak negara ki abot endi. Yen Siadi jumangkah ana peperangan upamane ana apesing lelakon, Siadi konangan sing nampa paukuman nglakoni 12 taun ya mung Pandhawa sing gunggunge mung 5. Kurbane wong 5 ning sing mulya wong sak negara. Ning kosok dalene namung Siadi ora makarti, Siadi ora jumangkah, iki mengko sing slamet mung Pandhawa 5, nanging wong sak negara Wirata kabeh ngrasakake kasangsaran mergo didak-idak kamardikane karo mungsuh. Wong 5 karo wong sak negara abot endi? Yen saiki tetep abot wong 5. Wong kare 3 dina abote sepira? Ngenteni dhisik. Mengko yen bar kuwi lak jiang kae kabeh. Yen ngono kuwi tegese kowe dudu jiwa satriya. Ngono. Jare satriya kuwi kudu nengenake keperluane wong akeh, ngiwakake kepentingane pribadi. Yen ngono tegese kowe dudu satriya. Mula kowe maju Balawa. Mbok. Kowe maju perang Bilawa. Yen kowe ora maju rampung iki mengko. Wegah. Kowe maju perang, wegah ya wegah. Lagi iki aku kok getak. Lagi iki kowe nyentak karo aku. Yen nalika urip mulya ana Ngamarta kowe manut karo aku. Bareng saiki aku dadi mantri suntik, mantri pasar. Mantri pasar kowe getak karo aku. Tinimbang uripku ora ana sing ngajeni Siadi bacutno anggenmu turu meneh goleke kipas kok piye. Kowe turu meneh. Aku dhewe sing bakal maju ana peperangan. Aku njaluk pamit tak madhek senopati. Aku titip Mbak Yumu Salindri karo adi-adimu kabeh. Upamane aku mati, aku marem mergo bisa nyusul bapak Pandhawa ning Lokabrata. Arep arep maju perang. Kowe kok perang lakon apa? Ojo meneh kok perang. Kowe semeni bojomu nangis. Wong lanang ora ndek kawibawan kabatisan. Wong lanang ora tau nyekel dhuwit. Nyatane lek nggo dhuwit ya malah ilang. Lungguh sing beak diangkai dhewe.
bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Wong gedhe dhuwur sawa. Bocah jagalan jenengku Bilowo. Sapa? Bocah jagalan jenengku Bilowo. Bilowo sapa? Apa ndok kira aku ora ngerti sapa sejatine kowe? Iki kukumu. Cetha lamun ta kowe sejatine wong namur laku. Aku ngerti kowe panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Kowe Werkudara. Kakap kencang sakaring ngurung waksi manungkono arum mikul pahiteri jroning aman sari kecil ing bae ibu aku nyawang kowe gelut ki seneng ning sok-sok aku ki ya ora mentala kaya kudu mutah sebabe ing atase lambe kok diloloi kuku Pancanaka kan kaya ngono pomo ora nek dalan liya apa piye kangge mateni mungsuh cerewet cangkeme tak loloi kuku Pancanaka wis ben modar. Kejem ora kejem. Palanggonku akeh-akeh wong wedok ora diloloi ora seneng. Apa kuwi? Ora boleh ning pajagalan. Kusik. Siadi tak gandeng tanganmu tengen. Endi Munggahno pendopo. perlune Ngadep karo ya kuwi Sanghyang sapa? Maler to kowe. karo Sinuwun Prabu Maswapati. Apa? Aku tak matur lamun to sing bisa mateni mungsuh kuwi Bilowo. Yen wis ngono, Kowe engko men entuk ganjaran, men entuk bebungah. bebungah ya apa? Durpres. Apa le ngajari Bapak Pandu ngono kuwi? Ajar apa? Jare satriya iki sepi pamrih rame gawe tetulung marang padha padane wong ora ngarep-arep bebungah apa-apa. Apa kowe kalah karo pasemone oyot? Oyot kae madyan manggone ana jero lemah ning duwe kewajiban abot ya kuwi ndodosi wujute padas lan uga ndodosi wujute watu golek banyu nggih nguripi wit godhong lan uga wujute wowoan kocapok bareng wite gedhe ora ana sing ana ngalembono lawan oyot ning wong nyawang men sing dilem wite sing gedhe godhonge sing ijo ruyu-ruyu wowoane sing seger dipangan ning ora ana sing ngelem karo oyot
Nadyan Toyot ora tau entuk pangalembono ning dhewe tetep netepi kewajiban golek banyu ndodosi wujude lemah ana sajroning sing bakal diupaya wujude banyu kuwi. Ing atase kuwi menungso, aku ya menungso, mosok kalah karo Oyot. Oyot ora golek pangalembono, ora golek hadiah, wong nek golek hadiah. Kowe kalah karo Oyot. Oyotmu. Wah, Oyotmu barang. Surya Wangine wis teko mripatku marang-marang tansah ngiring sambutan sampun kaya wong dina hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh kakian bola. Sak nomor kaya ngono kuwi. Iya, mula kang mangkono, Truk, ring palungguhan iki awake dhewe nderek mangayu babya karo keluarga ageng ing Purwosari kene sing kepareng ngurip-urip ora mung nguri-uri kabudayan ning lestarekake lan uga ngurip-urip karo seni tradisi sing nyatane lantaran anane wayang sing digelar ana lapangan bisa menjadi alat utawa sarana pemersatu antarane kabeh para warga masyarakat sing saka Tempel ngimpun saka Cepet Utara, Cepet Selatan lan uga Kajang nyawiji dadi siji malah malimbar tekan sak kecamatan Babatan kabeh tumplek-blek bebarengan nyambung taline silaturahim lan uga nyuwun marang Purbane Hyang Agung ya karo melekan. Mergo gamane wong Jawa ki sing ngampuh ki siji sabar loro meleh. Ya, karo melekan karo mirsani wayang karo nyuwun marang Purbane Hyang Agung
muga-muga wiwit ing ratri iki nganti tekan kukuting jaman sedaya para warga masyarakat ing Purwosari manggih hayu lan rahayu tansah pinaringan murah sandang pangan papan pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah putra-putrane soleh lan solekah selamat donya tekan akhiripun Allahumma amin ya rabbal alamin ayo ngono kuwi nggih matur sembah nuwun ora krasa wis jam 2 ya Tru ha nggih pancen nyambut gawe niku yen atine seneng niku wektu kaya digelak Mas Bar ayo yes matur nuwun ripalungguhan iki ngaturke panglipur mumpung para kanca-kanca karawitan Madangkara sami romantis yoga ing diri sawiga ing gati anggenipun nabu gamelan ya nabu gamelan Maliyut. Lan ugi kadang-kadang kula waranggana anak-anak kula waranggana wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lucy. Niku kanca hobine Bu Kesi jaman semanten nalika isih do babat-babat. Mbak Lucy niku mangkate mboten saking sinden saking penyanyi dangdut niku asline. Penyanyi dangdut mboten sanggulan ning rambuté dhuwure ngoten. Terus ngangge rok sepan niku sak dhuwure dengkul aduh niku. Angger ki mlaku suarane kok. Udele dikeki lampu lap. Iya ngono kuwi. Ning nyatane bareng saya napa kuwi anut karo kadewasane saiki wis gelem apa kuwi jeneng sanggulan malah dadi waranggana sing viral, waranggana sing kondange Lucy Brahman lha kuwi. Lucy apa? Lucy yen cara basa Kawi niku tegese cacing. Mula enten tembung Giri Lucy jamotan kena kinira. Giri niku tegese gunung, Lucy niku cacing. Cacing sing munggah gununge Lucy ora. Tegese nadyanto mung sak cacing ning iso munggahi gunung murga ora kena kinaya ngapa aja nganti nyepelekke karo pepadane urip. Ya apik. Ya. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari meten saking Sragen. Nadyanto menika waranggana sampun senior yen dibanding kali sanes-sanesipun ning menika pancen duwe pangaribawa ingkang sangat luar biasa. Nggih netra utawi mripatipun menika sampun menawi ngertos tabuhan kleru mak klorok ngoten langsung. Nggih sami kalian sing gender niki Mas Megik niki. Menawi ngerti sinden kleru nganggere kacamata diplotrokke ngoten niku wis tutik pun goyah pisan bingung kok. Padha karo imam. Ngerti tabuhan kleru, sinden kleru, dhek malah kaya digudang. Aja le, mula aja kerep-kerep le. Sesasi ping 6 le, ngono le. Kadang-kadang sementing bakal waras kabeh ora. Lah iya. Terima kasih Mbak Lia. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati meten saking Ngawi. Luar biasa bareng kagem seragam anyar, bayake anyar, terus jari anyar dan pramontra-montra sinden saking Ngawi. Prasasar kaya Luna Maya. Luna Maya. Ingkang cemplung wonten ing got. Lajeng Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Terus Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni aslinipun saking Pilang Kenceng Madiun. Manjuk Pilang Kenceng meto ngantuk udele bodong. Ora gathuk. Ya ini rasa gathuk ora apa-apa terus. Pilang Kenceng. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu sarjana seni meten saking Kediri. Menawi piyai mriki sampun apal wong sok mirsani wonten ing Sakti TV ya. Nggih ta, Pak? Sakti TV. Dene kang minangka pamungkasing Paseban. Budale menik-menik nganti kaya benih atom. Ngerti karo ume dilirik dadane ditutup ngono kuwi. Nang. Wah makan. Walah ndut. Ayo nggih. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih aslinipun saking Laladan Tulungagung ingkang gayuh kawruh pudhi ilmu wonten ing kampus UNS Surakarta. Nyecep kawruh ya sok nyecep ya sok dicecep. Ayo.
dicecek kepinterane kuwi lho karo apa kuwi senior utawa junior-juniore kuwi lho. Ha iya. Iki ana pamundhut pepeling iki mayoritas iki akeh banget sing ngersake pepeling mumpung sowan ana lalagan Ponorogo. Mriki niki kota 1000 pesantren. Ayo diaturake pepeling. Sing bawa kula nyuwun dumateng Mas Joko, tapi Mas gentos panjenengan ingkang ngaturaken kunjuk dumateng sedaya para pamirsa ingkang tasih kepareng wungon mapan wonten ing lapangan mriki. Alhamdulillah masih lumayan kathah lho. Ayo. Biasane balimbukane wis entek lak resik. Ayo. Kari kursi ditumpuk karo wong nyapu ning mburi kelir karo ngomong Pak Dalang ndang bar karo ndelok Pak. Nek teng Ponorogo tasih kathah matur nuwun Pak. Ingkang kepareng mirsani nganti tutuk lakon mugi-mugi dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Ya, nggih. Monggo Mas. Mas Joko. Wasitodi saking Prawinases ngelingono wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 wektu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip ayem tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados. La
ora perlu kakean gunung sing tanpa guna. Kembang rawe. Mbak Lucy. Tak golekne kanca ya, Mbak ya. Oh, siap. Mbak Renowati. Oh, alah botenku tak goleki. Duh, Mbak Renowati iki sapa? Oh, Mbak Tuti ta. Niku jangkepe lak Tri Hastuti Renowati. Oh, alah Retnowati tidak pernah mandi setiap hari tapi wangi. Nah iya. Ya. Mula jenenge kaprae diteluk tutik, metune titik. Nik. Nggih. Sakniki tambah aurane monyor. Mopyor. Nah, nggih. Manggu meneng to, Mbak? Oh, nggih. Malah jagongan. Lho, sakit kangene Mas Suwira Pinanggih. Nggih. Jenenge kok apa wilendange nganti dawangen to, Mbak? Kok dawa. Niki to? Nggih. Niki napa niku? Kulodot nih. Lho, Kulodot nih. ben pripun kok? Tak kira lek lengger ya arepe sampeyan. Lengger napa ledek? Mboten. Lek cara napa Banyumas? Lek Banyumas lengger, lek mriki ledek. Ledek to. Ledek niku tayub. Oh, anggenku ledek kok ketak. Ya iki nek sing ora nek sing niku lho sing enek terusane, sing enek terusane niku ledek niku tayub. Oh, ngaten. Nggih, Tayub biasane toko men do guyub. Nggih. Nggih. Nek damel lendang tayub niku dawa. Oh, ngaten. Seneng kula sing dawa ngoten niku lho, Mas. Hah? Seneng kula nggih sing dawa ngoten. Aku tak meneng aku Nggih. ndek kok. Soale tiyang lemu, ngoten maksudnya tiyang gede niku lek damel napa-napa kedah dawa, kedah gede. Ah, nggih. Ukurannya besar. Disesuaikan ya, Mbak ya. Wah, diatur ya. Niki nih, estu lho, niki Mbak Tuti nih saya sesama wanita niki menilai yang sejatinya. Pripun? Semakin berumur, semakin merawat diri dan semakin aduh. Masa? Tenang, ayu banget. Ngeten niku. Dibanding biyen lho. Lho, Pripun? rekmane abang. Heeh. Sikile mulus. Hidungnya mancung, saiki irunge malah tiung ngono. Nah, ya harus seperti ini. Jadi wanita itu semakin berumur semakin merawat diri. Mbak Lucy, Dalam. tak rewangi kaya ngene Mbah Wir blas gak ngelirik lho. Sapa? Sapa to Cahayu? Mbah Wir niku lho sing paling kula wedeni niku ya gak ngelirik blas sih. Acuh tak peduli ngoten lho. Jane padha apa ora to Pak Sakjane ning Yoyo? jane ning atimu ki ana iri-irian karo Pak Reh kuwi. Sapa jenenge? Mbah Wir. Oh, Mbah Wir. Sing peti-peti kuwi ta? Iku kan gane anu to, mliriki kula to mleroki dadi dari pelerokan itu saya jadi terpesona gitu. Oh gitu. Sebenarnya itu ada sesuatu rasa yang der. Itu ada rasa. Koyoke ketoke cuek wong lanang iki. Heeh. Asline ya lek sing der ngono ning awakmu. Oh ngono to, gregel-gregel ngono iki. Iya, tapi cuma enggak diutarakan. Iso. Ora percaya sandingan. Mbah Wir. Wah, Aku wis meneng lho arahe nang ndi lho arepe jane. Gen saya suwe. Ha nggih. Aja iki anu wektune. wektune pun gasik dan serat. Aku suweneng lho anggitmu. Disuwe-suwene. Kembang rawe. Kembang rawe. Rawe nggih. Iki kula kentune riyen dumateng wau sing nyaosi tahu kanca-kanca. Sinten, Mbak? Mbak Nur Siti niku kat sore niku goreng tahu niku titip yo Mbak nggih sinden-sinden. Wah, sampai direwangi mboten sare goreng tahu. Dikirim ning kanca-kanca. Terus kula kentune niki para pini sepuh sing tasik ndherekahi. Matur sembah nuwun. Nggih. Pokoke ning kene ade oleh tim-timan go kecamatan karo Pokoke kita jenengan, Mbak. lah halak wis langsung kebuka sih. Yang penting tak tenek ndang wayangan Bu aku. Selak didiki Pak Lurah isin Bu aku kok. Digrepek hansip lho. Nggih. Napa? Lampun wau sesideman lho Pak De. Lah tibalane malih mangko. Dek wae apa sare to Pak jenengan? Tapi pancen mriki niku sesideman kudu lagu wajib. Oh. Pokoke Mbak Sukron Suwanda tapi wau pun lho De. Digantos nggih. Nggih. Diganti podang kuning. Oh, nggih. Podang kuning. Pun mboten napa kok repot-repot. Mboten napa-napa diganti purun mboten. Diganti purun apa mboten? Wis pun. Oh, nggih purun. Diparingi insyaallah mugi kathah rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun jan iki maklare suntike pinter nang kene. Yo 50.000 muga-muga tak dongakne ke rezekine ndang munggah kaji. Nggih, amin. Sing nyawer 100.000 tak dongakne ke garwane. Lho.
Ya malah bingung to, Mbak. Wah, piye Malah ta? bingung lho, ora Iki kepenak lho. lho donga apik lho ngalam donya luwih akeh wong wedoke lho karo wong lanang jarene ngono. Bener. Iya. Sing diaturke podang kuning isih apa piye? Lali ndak? Niku wong Kembang rawe. Kembang rawe. Bisa Oh, iya. kembang rawe. Mbak Rawe bablas bedang itu. Nggih Kan bapak apa? saiki ahli podang kuning kan Birgita. Oh iya siap. Iku buka semorono binati. Hah? Sembarang wis. Nggih. Mangga diaturake rumiyin Kembang Rawe. Kembang Mbak Rawe. Tuti kali Mbak Lucy. Oke, yo.
Gedeng-gedengnya kucingnya barang. Iya. Terima kasih Mbak Lucy. Baik, yang penting tetap sehat, panjang yuswa, bahagia Mbak Lucy. Amin amin. Sehat sedaya kanca Gi. Nggih. Mbak nuwun. Nah, kari siji. Pamundhute Mbak Sumawan iki sambel kemangi. Ayo. Langsung telu ae. Telu iki. Mbak Lia, Bekasi. Betul, ngawur. Betul. Lho, jiro lu. Nah. Ambil kemangi pamundhute Mbak Sumawan. Diaturake men iso dadi panglipure penggalih. Monggo langsung kemawon diaturake sambel kemangi. Yo. Efisiensi waktu. Iya. Pandhawa kumpul ki dawa itu. Iya ta, heeh. Terus iki dipundhut karo panitia, ya ana dongane ngopo kok lakone Pandhawa kumpul muga-muga warga masyarakat ing Purwosari bisa kumpul manunggal tetunggalan guyub rukun samasinamadan gotong royong satemah bisa mimbui marang kasantosane desa Purwosari. Amin ya rabbal alamin. Yo mbacutne gelar crita tak berekake. Muga-muga ndang rampung dharmane para Pandhawa satemah mengko bisa ngrasakne kamulyan nata negara ngamarta. Amin ya rabbal alamin.
Yo sama ngambararuning kusuma nicah ning talaga kaki langit mambang tanpa sulan upamaneka Patu kok Kakang Utara wonten ing Taman Sari Negari Wirata kula ingkang rayipun utari. Aturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk Kakang. Iya abdi wong ayu utari wis ndak tampa gawe bombonge rasa. Ora liwat pangestu kumara gati tampanana. Kawula niki Gurawalan nanging kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Sapa meninggih dangu dumateng jasad kula pun Wrihatnala. Wrihatnala inggih. Kowe wajib pamana Taman Sari kene apa? Meninggih gegladi babagan olah swara sarta magepokan kalian joget utawi ambeksa. Oh ngono. Inggih ya. Diprayogake anggen lungguh Wrihatnala. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Katon semengko pengapak Bajrasikra kang mawa kita mongkal menawi boten nggih ndong wigati kaliyan kok semadong dawuh Kakang Utara. Yai. Semule ripawuhan iki negara Wirata nembe nampa pacoban lan tembadaran saka Hyang Agung ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Buktine saksedane Paman Kincaka rupa Kinca Pamarajamala jebul kahanan iki urung bisa sirep ketitik. Ripalungguhan iki negara Wirata dirampit mungsuh saka ngarep ya kuwi Wadyabala saka Trigarta ingkang dipandhegani dening Prabu Susarma sing nyatane nganti ripalungguhan iki semuni sih edan kepayang lawan jeneng Sira Yayi Utari. Ewadene ingkang rampit saka mburi ya kuwi Wadyabala Ngastina dipandhegani karo Duryudana pribadi. Nah, pun Kakang napa dawuh saka Kanjeng Dewaji supaya nganti siadi lunga saka ing Taman Sari aja nganti upamane negara Wirata iki mengko bedak siadi aja nganti dadi putri boyongan kula kang manggon ayo tata ndak kanthi lunga saka ing kedaton. Wong sewu Kakang Mas menawa dipun parengaken kang layu badhe nderek sumelatur kepiye yen Nyuwun pangapunten. Nadyan kula menika sipating pawesti lan saged jiwa kula menika jiwa satriya. Pramila saking menika ngatasipun para sentana praja sami manggut Suralendriya. Kanjeng Rama ugi mekaten toh jiwa raga wonten madyaning pabaratan. Lah kok kula kaliyan jengandika enak kapiyenak mung golek santet golek mulya tanpa rekoso. Penggawe kula kok kirang pas menika Kakang Mas. Menawi saking pamanggih kula langkung prayogi kula lebur tumpur tanpa dadi tinimbang cireng pupuh. Negari sampun bedah samangke parandene kula kedah ngrasaken kamulyan panggisange kados mekaten.
Upami apa jinejer dados kakung tanpa beda kaliyan Kakang Mas Utara. Langkung prajudi mlebati Magur Suranindriya ngunduraken para sata Kurawa. Upami kedah kerja ning netepi dhumateng jiwa kusuma bangsa Kakang Mas. Sarate pandang suluk samatangi troning pasarean wong menani wadana remu kalingan ngangrangan sang Hyamana engkung sumungkem guling balakala yo jagat yo dewa yo bathara yen ndak rasa kaya bener kang dadi aturmu tari tegese lamun topon kakang enak kapenak tegese mringkus ora netepi marang jiwa satriya yektine pun kakang uga kepengin madhep senopati mergo durung ana senopati kang ngundurake Wadyabala saka Ngastina sing rampit saka mburi. Pun kakang kepengin nitih Kyai Garuda Yaksa. Ning upamane aku nitih Kreta Garuda Yaksa sapa sing dadi kusire? Kula saged dados kusiripun Ratu. Taritane satriya linuwe kang margi mring taman tan pegat mring pangestine blangak paton ngucap kaya wong lindur kowe priyana kowe mak clepong muni saguh dadi kusir karepmu piye Nuwun pangapunten Raden Utara. Saderengipun kula suwita wonten negari Wirata rumiyin kula menika abdi ing kasatriyan Madukara. Abdinipun Raden Arjuna kula kadhapuk dados kusir. Kusire putuku Janaka. Saderengipun sesukan dadi. Kusir kowe mbiyen kusir plesir apa kusir perang? Inggih kusir perang. Yen ngono kowe wani ngendhaleni rata Garuda Yaksa sing gedhene petang krita lumrah. Inggih nyuwun pangestu badhe kula cobi. Bagus. Yen pancen kaya mangkono siaga ing diri sawing gati. Yayi Utari, gandeng wis gembleng lan kenceng ciptamu ngrungkepi marang bumi pertiwi. Pun Kakang mundhut pamit duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Sembah kula ing miring jengkar paduka Kakang Utara. Yo. Iki kreta pusaka Wirata sing arane Kyai Garuda Yaksa. Semene gedene tur diglandang karo jaran papat. Wani tenan lho.
Nggih badhe kula cobiya. Nanging sadurunge kowe munggah ning pakusiran kowe kudu nyembah ping 3 luwih dhisik. Yen ora sembah piker tanganmu. Nggih. Ayo bandangno tumuju ning pabaratan Trenggalangi wong Astina sing krampit komburi. Besok mendemo Paris wong Paris prayitna Yosaranta wong ing Dwarawati tinumpes paniku awak Pandhawa ora wurung dadi mungsu Paman Patih Haryo Sengkuni Paman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawana Anggir Basukarno. Nuwun sewu menika wonten beduk mangampak-ampak wonten madyaning pabaratan. Wonten kreta ingkang agengipun boten limrah. Menika kreta menapa Paman? Menawi mboten lepat menika kreta pusaka Wirata naminipun Kyai Garuda Yaksa. Lajeng ingkang nitih madhep mongko dados senopati sinten? Menawi mboten Prabu Matsapati piyambak inggih para putra-putranipun. Lah dalah. Menawi mekaten mangprintahke para Sata Kurawa diudani gaman Mas. Wis lagi.
dinas trampil anengge sang kusir kedhi prihatnala Genya ngendhaleni rata Kyai Garuda Yaksa kala mangsa nganti kaya mumbul mubeng kaya kitiran nanging ora kaya sang senopati nenggih Raden Untara mulat tumepasing jempari nganti kaya udan tumawa wonten ing kreta Garuda Yaksa mangkono keder jantunge milar saking baing rata lumajar kapiandhen ninggal tata krama Priyanala wonten dawuh Raden karepmu piye kowe wani njambak rikmaku nganti aku meh tiba kalenggah Pratapa nuwun pangapunten ing menapa kok Raden Utara milar saking baking kreta lajeng lumajeng apa ora melek mripatmu jemparing kaya udan mangsa rendheng tambur aku karo kowe bakal mati kodhok menika kados pundi mati sing tanpa lelabuhan rene ajine nuwun pangapunten menawi dados senopati mbebela negara menika menapa mati kodhok menika malah dados gegayuhanipun para prajurit lan senopati anggenipun ngrungkepi bumi pertiwi sepados dados kusuma bangsa ning kudu nyawa karo kahanan aku moh madheg dadi senopati menawi paduka mboten kersa dados senopati menapa lalampanipun dipun diwalik piye paduka nyuwun pangapunten dados kusir kemawon kula senopatinipun waton kowe pinten jebol dadaku dadi senopati ngaten bola bali kuwi abdine Janaka Nadyanta kuwi wong Pandu isamu ning Wirata mung ura-ura karo joget ning bareng gelem makarti gelem tumandang karo sanmu ngedapi Priyanala ning jogine kuwi ora mbandhangake kereta maju perang nandingi Kurawa tik malah mlebu ning alas karmu piye
Nuwun pangapunten. Ingkang dados senopati sinten? Ya, kowe dadi senopati mergo ki pancen prawira. Aku tak dadi kusir. Sago aku dadi kusir. Kok mlebu alas? Nuwun pangapunten, kula badhe mendhet simpenan kula. Simpenan piye? Nggih mlebu alas mriki badhe mendhet simpenan kula. Sanes tiyang kok. Apa? Cak Purwasari. Nggih. Pocongan ingkang mapan wonten sak inggiring wit menika. Oh, dur kae. Mara kaki jupuken penen. Nuwun pangapunten paduka dados napa? Dadi kusir. Wajibanipun kusir Manut perintah senopati. nyuwun tulung monggo klaturi meneh. Aku ki anak ratu mosok jam 3 ngene kon penekan. Mbok iki mikir ngono lho, ngatasi anak ratu ya ini kon penekan. Perkara penekan jane ora apa-apa. Ning ngerti yo mripatku wis abang lek nceblok piye. Kantun milih dadi senopati apa milih meneh? Milih meneh. Meneh sapa aku? Werksa pawiwit ingkang mapan wonten wingking yo. Jojo malah semute pirang-pirang angrange pirang-pirang. Lagalah bagong. Arep ning ndi? Mlebu nang Mepsa. Aku arep njaluk tulung karo kowe, Kok. Napa? Pocongan putih nang mburi wit kae jupuken. Angkrange abang akeh biange to. Ya aku njaluk tulung Jer Basuki mawa beo. tegese Kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. maksude piye? Kula gelem enek njogo pocongan putih ning watone sampeyan gelem ngetoke dhuwit 200.000. Kowe ngono nek hitungan Lho rekoso lho. Ngono kuwi. Menek ngono rekoso. Lah Petruk nek terbejo nika menek malah dheke malah entuk dhuwit ngoten nika. Lah kula niki awake lemu kaya ngeten niki kok. Yo. Iki Lah kok 100 kok? iki sawani pira? 100. Iki 100. dadine 200. Lah iya, Bah. Ya wis, mang tunggu mriki riyen. iya. Terus, Lun. kowe gelem dhuwit 20. Apa to? Alah gelem ora lumayan iso nggih tuku rokok kuwi. Itu kok nek Samsu turah 5.000 kuwi. Ya wis jaman saiki golek duit angel selawe ra apa-apa. Ana syarate. Ngopo? Menek Sapa? Pino, anu. Anu, salah. Menek wit ke lho ana pocongan putih jupuken. Oh iya. Emang. Ini kan penekan ya, iki pocongane putih, Bang. Ayo iki duwite mau sing maring Ndara Utara. Iya. Heeh, perantarane aku. Masa ora ketang 10 ora kok kei aku. Ya wis aku 15, kowe 10. Heeh. Kuwi jenenge adil. Ya. Adil nuwun ya. Ya. Niki, Gus. Melaku. Wah, jangkrik karo garing ditarik. Neng. Tugel gulumu lah. Lho niki pocongane mau. Sing njupuk sing menek sapa? Kula. Ora nek sing do gelem ora tau penekan nih kok. Kula piyambak. Matur nuwun nggih, Ndara Utara. Jenengan sampun maringi arta yang jumlahe. Masalah ngene lho. Aja ngomong jenenge duwe yo wis. Sing iklan lar batin aja diomong-omongne ngono kuwi. Ngono ki malah bingung kancane. Petruk wis sing menek nggih. Wah, Petruk. Aku njaluk ngapura mergo aku mung menek dhuwit ning Bagong sing jumlahe. Masalah ngene lho. Ngomongin duwe lho. Lah jenenge peparinge tangan tengen menehi iki aja nganti roh. Dadi carane sing tengen ini menehi iki cewek ngono. Aja ngomongin duwe. Aku angel turu carane ngono kuwi.
Matane pun mriku monggo nggih napa niku? Priyatnala wonten dawuh. Bukaan pocongan iki wis saking dawuh. Mengko dhisik. Sak goblok-gobloke utara aku yen bangsane pusaka ngene iki apa? Iki Kyai Sarotama, iki Hardo Dedali, iki Kyai Pasopati, iki Keris Pulanggeni. Cetha lamun to iki gamane putuku Madukara si Janaka. Yen ngono kowe dadi pothas, kowe nyolong kowe dadi Durjana. Ing atase putu-putuku do dadi wong alasan ning wana Kamiyaka. Paranggene kowe dadi maling karmu piye? Pero Dun pangapunten, mboten kok kula dados maling. Ning sakderengipun Raden Arjuna rumiyin mlebet wonten ing wana Kamiyaka, nitipaken pusaka menika dumateng kula. Oh, dititipi to? Nggih. Ning bareng aku weruh pusaka iki dadi kelingan karo putuku Janaka. Mendah boyo lamun to Janaka ning Wirata mesti kahanane iso tentrem ora tintrem kaya mengkene. Priyanala wonten dawuh yen pancen kowe abdine Janaka kira-kira kowe ngerti ora Janaka saiki isih urip apa wis mati? Nggih. Isih urip apa mati? Menawi mboten urip nggih mati. Sing cetha. Nggih. Taksih sugeng. Sugeng? Nggih. Urip. Yen pancen urip mapan ana ngendi? Mapan wonten ing gunung. Gunung. Gunung endi? Mangke. Nggih mapan wonten ing gunung. Sabet jagung. Sabet jagung iki ngendi? Kebawah desa Aduarep. Aja lungitan tembungmu sing mbok karepake piye? Piyan. Menapa paduka angling kaliyan kula kantun kalih dinten kula mapan wonten ing mriki. Sik, kowe ndangao. Ndangao. Kowe putuku Janaka kowe. Sejatine tuwuh tandha pitakon sajroning batinku ing atase wong pandhute duwe kaprawiran sing ngedap-ngedapi ohe putuku. Suwun pangapunten ingkang wayah Pandhawa jangkep meh setunggal taun mapan wonten ing Wirata kantun kalih dinten. Ning kula suwun bab menika sampun ngantos dipun biawarakaken dhumateng sinten-sinten ndak kabenangan para Kurawa. Ya, ning aku njaluk tulung wong Ngastina Kewundurna. Men semilak pedhut ing negara Wirata. Nuwun tambahi pangestu ya. Yo sing ati-ati ya nggih. Surya
putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tartur kadang liyan ayah tunggil ibu Wita mring Sri Kurupati ing ngestina kinarya golagul manggolong-golonganing perang apa kira-kira Wirata kentekan senopati wong Pandu wong Banji kok dadi magur suraning Driyana madyaning Pabaratan sapa juru beksa Wirata jenengku Kedhi Brihatnala ya Brihatnala kuwi sapa ratu ngawangga bebanteng ing Ngastina jenengku Basukarna aja melu-melu tinimbang ki mengko tugel gulumu wis dadi sumpahe Brihatnala yen ana wong sing obak-obak banyu bening ana ing negara Wirata kelakon rawe-rawe rantas malang-malang tatas piye lha ora dawa umur
mangsud narimeng kabu putine kang den bawani malah dalah tublas anggonmu duwe keprigelan olah jemparing kaya ngono kuwi yektine malah miyak karo wadimu dhewe ning lamun tori palungguhan iki tak buka sapa to sejatine kowe tan wurunga kesuwen aku ngenteni Bratayuda kowe bakal dadi wong alasan 12 taun meneh dina iki karena mundur tak enteni ana madyaning padaratan Tegal Kurusitra mustikane Bratayuda aku karo kowe gawe kaget Durna. Lah kok iki ana jemparing? Iki janjane ana karepe apa jemparing nyasar Durna? Yen tak sawang kok kaya wong sujud to Durna. Lah ini barang sing ngencepi bumi sak geleme dhewe. Menapa kinten-kinten cawiku debya pangkling kalian lelampahan kados mekaten menika? Tegese piye? Caranipun putra wayang ngaturaken bekti dumateng pini sepuh caranipun nggih mekaten menika. Oh, ngono. Nggih. Yen ngono iki nggih kula saking gambaraken bener pilih panunggan samangke ingkang wayah. Ciptasipun mapan wonten ing mriki nggih ingkang wayah para panuwun. Aja sura-sura kari kurang sedina. Yen kewiyak ndak malah baleni dadi wong alasan. Lah lajeng sak mangke tinimbang wirangan bali lega atiku bae putuku neng kene. Mangga kondur. Utamaning nata berbudi pawalaksana kanggo wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun wah kaya kejubrukan Wukir Sari keblabaran Samudra Madu bareng dipalungguhan iki ingkang peteng wis dadi padhang sing ruwet wis kelakon dadi udar tur sing bisa ngrampungi gawe malah anak-anakku kabeh
Ratu Trigarta Susarma mati ana tangane Harya Sipta Kangko. Nuwun pangapunten sinuwun. Yektosipun ingkang saged merjaya dumateng Prabu Susarma menika sanes Raden Sipta. Nanging lari pajagalan pun jagal Bilawa. Kangko. Kowe aja ngawur ngawugawar. Perkara Bilawa menang perang nalika adon-adon karo Raja Mala kuwi aja kok padakne kaya perang gedhe ngene iki. Biyen iki perang ijen padha ijen. Yen perang kaya ngene iki ora ngerti. Tata rakite wong peperangan mokal bisa ngrampungi gawe kula aja ngawur. Klebu sing bisa ngundurake barisan Ngastina sing rampit saka mburi. Ora ana liya kejaba anakku si Utara. Nitih rata Ki Garudayaksa. Nuwun pangapunten. Menawi saking pamawas kula ingkang saged nyingkiraken para sata Kurawa menika sanes Raden Utara. Lah sapa? Nun inggih pun Kedhi Wrihatnala. Kae iki wong mandu. Kae iki wong mandu, pisane mung jengklekan karo ura-ura. Lah kok iso dadi senopati karepmu piye aja nglindur kowe. Ngawur ngawugawar. Ning nyatanipun kula ngaturaken witing klapa saklugunipun. Sing bisa ngrampungi ya kuwi Utara sanes ning malah Wrihatnala. Utara, Wrihatnala, Utara. Ramingkem lambemu. Sapa? Wrihatnala. Edyas. Ora ngerti karo labuhan. Kowe biyen mung kere tak angkat derajatmu dadi mantri pasar. Parandene ora bisa gawe mareme karo Prabu Maksopati. Mung gasah karo batin. Bentak batukmu blewer. Kakangku. Kowe iki wong jujur, kowe wong lugu, kowe wong prasaja. Ning nyatane wong jujur kaya kowe malah ujur lakonmu. Sirahmu dikeprok paidon nganti bentek datukmu dilewel getihmu. Kuat-kuatno kang kowe aja mati yen nganti kowe mati sapa wakile bapak. Kakang Mas cetha menawi Ratu Wirata boten adil, kula sampun ngetok jiwa raga kangge labuh negari. Nanging nyatanipun muspra tanpa guna.
Aku njaluk palilah yen Ratu Wirata ora iso adil ora arike dina iki. Kadangipun Kakang Kyai Bilowo lan Prihatmala, kowe aja nggugu karepmu dhewe. Kudune Siadi matur nuwun lawan Ratu Wirata merga wis ngayomipun Kakang lan Siadi kabeh suwene genep setahun mengko surut surya. Lain aku nang Wirata kene ora ngrepoti lan ngebot-ngeboti wong Wirata. Aku wis nglabuhi wong Wirata, aku tok jiwa raga karo nyawa. Yo kene mung kaya ngene entuk-entukane. Cetha lamun to Ratu Wirata ora adil. Bilowo Prihatmala Duma Granti Tripala kelawan Salindhi. Kowe ndak kandhani lho. Jiwa satriya kuwi lamun to labuh negara aja sok ngarep-arep lan ngeling-eling. Satriya kuwi jare kudu sepi pamrih rame ing gawe ning nyatane Siadi kok isih kepingin dianggep dadi wong apik kaya ngono. Bilowo wong urip ana donya ki aja sok nuntut adil. Yen sira golek adil ngentenana besok yen tinimbalan dening pangeran. Ing kono Siadi bakal entuk adil kang sejati. Menungso bakal weruh lan ngunduh ing karma kang tinandura ning alam donya. Mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu ning donya kuwi kowe aja njaluk adil. Kowe aja nuntut adil. Merga ingkang sinebut adil dina iki isih ketutup dening nepsune menungsa sing sugih pamrih lan milik. Lan sejatine sejatine yen ana donya iki menungsa golek adil, yektine ya bisa ning angel. Merga dununge adil kuwi yektine mapan ana rasa panarima, ikhlas lan uga gedene rasa syukur Pandhawa. Apa mandu anak-anakmu kaya ngene lakone? Apa pandu anakmu dadi kaya ngene? Wis Bilowo. Iki ning tengah dalan ditonton wong pirang-pirang ora prayoga ayo nyisih. Ayo nyisih dhisik Bilowo. Anak lanang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake lan gawe tentreme wong tuwa. Kowe prawira ing yudha to. Kowe bisa ngundurake wadyabala Ngastina sing rampik saka mburi. Ripalungguhan iki pun Rama bakal paring bebungah marang sira. Kowe njaluk apa para gage kowe matura. Yen pengen dadi ratu aku tak lereh ke Prabon dadi ratu. Nuwun pangapunten Dewaji. Kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Pirtosipun ingkang saged ngunduraken para sata Kurawa menika sanes utara. Nanging pun kedhi Prihatmala kae wong Pandu. Nadyan Pandu Paduka dereng prisa sinten to sejatosipun Prihatmala.
Menika yektosipun ingkang wayah Madukara pun Arjuna ingkang genep Surup Surya menika setahun mapan wonten ing mriki. Malah kepara Pandhawa jangkep menika mapan wonten ing mriki klebet nenggihipun Dewi Drupadi ingkang dados jagal Bilawa Surasekti Mandraguna menika ingkang wayah pun Werkudara Njadipati ingkang ngopeni dhumateng tetanduran sarta ingon-ingon Dumagranti Tripala menika pun kembar Nakula Sedewa ingkang dados abdinipun Yayu Utari pun Niken Salindri menika Drupadi. Lah banjur Puntadewa ning endi Puntadewa? Ingkang nembe kemawon nampi bendu paduka kepruk paidon ngantos bentek mustakanipun menika ingkang wayah Puntadewa. Aduh mati aku. Pandhawa mana? Pandhawa mati. Puntadewa, mbahmu njaluk ngapura le. Mbahmu njaluk ngapura Puntadewa. Aku wong tuwa tuwas dadi ratu ora pecus babar pisan lan duwe kawicaksanan lan uga kawaskitan. Kowe para Pandhawa setahun ning kene parandene mripatku lamur. Mongko gedhe labuhku marang negara Wirata. Kowe ratu sing gethihe putih wong sabar lan jujur parandene kang tak keprok paidon siramu kanthi bentet dleweran getihmu. Mbahmu iki paten ana ae le. Kanjeng Hyang, kula suwun paduka sampun ngendika ingkang kados makaten Hyang Matswapati. Malah kula ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene salebetipun setunggal warsa paduka ngayomi dhumateng para Pandhawa anggenipun namur laku. Pramila saking menika ripalungguhan samangke para Pandhawa dereng rampung darmanipun. Mila kula nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi Pandhawa tetep tulus ing dharma anggenipun ngangkat dhumateng kamulyaning bebrayan agung ya. My
Nontonnya keturun. Tinggalan dhewe to. Bisa kan ora? Jangan. Belamon.